latah pagelaran. Mugi tansah kajiwonan kasaya kulawan panjenengan sabaya. Nuwun sugeng pangabakten dumateng para pepundhen, para ahli ulama, para sesepuh saha pinesepuh aji sepuh kasepuhan. Ikan agung ing nastuti dhateng pepuyaning kautamen ikan patus pinudi saha kinabekten. Panjenenganipun Bapak Pangasta Praja, Pangasta Babad Pustakane Adil. Ikan satu Husinu Darsono. Linangkung Bapak Ibu Seniman Seniwati ikan sampun anggreng gading kati satuhu dan bagyo lan polio. Nun kaula saking kadang seni Maisarimba derek sowan wonten mriki amargi kepareng saking keluarga Bapak Lurah. Badhe derek atur panglipur kagem sadaya masyarakat wonten ing ana mung pilih sak mangke pasukatan saing kawula wonten kekirangan. Punapa dene kirang wiraga wirasa lan wirama kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Pramila sumangga kakung semawono putri kawula katurakan sugeng abreksani ngantos palipurnaning sak mangke. Nuwun nuwun nuwun. Oh, sick.
Thank you.
Panji sepoyo mukti sepoyo pati wong ayu tresno mukti naryo tombo susah jroning apa tenku wong ayu antep no rasa perlu arah-arah
krami tutup pondok tutup rupo amo ati pawi luput pisan kena pisan yen kampung luwih kampung yen angel angel ka no tinubas arato yen kelingan lelakon bucah manis naliko ing papulangan duwe kaca putri prabya ayo lair lan batine bareng dolan ing omahku perlute wong sinau bebarengan suwe-suwe bareng dolan ning omah
berkiat cik berkiatlah perkumpulan ini lamat dari dan jangan dilupa karena bersyukurlah dalam kesucian Al-Quran artisnya di pedoman tegaklah segala berdirimu siapa didengar kawanku setia membela agamanya Islam agamaku Tuhan negeriku atur wilujeng ingkang samiro rawuh ingkang rawuh mriki adem mewah seko kita ngurmati miyosi nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasa ingkang menopo poro manuso ingkang merintah kita supaya medo ing kuso Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi ada dhamma fi ilmillahi sholata daimatan binda wabi mulilahi tombo ati ikulimo ing waranane kabeh kapisan maca Quran samanane kabeh kidu salat kekilakonono kabeh katelu wong kang saleh kumpulono kabeh papat wetakiro ingkang luwe kabeh limo dikir wengi ingkang suwe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi mendung mendung menjahit sarung benangnya ikal jarumnya puntung putung ganti yen putung sapa sing ganti ngawarono pemuda Jawi namang Islami kami Islam sudahlah terang iku dawuhe dari pangeran ingat malam dan siang nyawamu iku kan bakal Jaganlah sholat kamu tinggalkan. Ayo prokonco ngawaruhono rukuning Islam yo iku limo sahadat loro rukun kan siji. Oh, sirah
Allahumma fi ilmillahi solata daimatan min dawami mulhilahi. Do elingo yen urip iku sadela, aja wegah aja susah yen kon poso. Panase yo mas ning alun-alun, yo iupe ono ning ulon omah, ayune yo mas ora karuan, dan ning omah-omah. Wes suwe yo mas ora jejamu, jamu pisan kodong maniran. Wes suwe yo mas ora ketemu, jamu pisan tadi. Dadunge loro dadi prawan yo de aja batu.